Golek genjer ning sawah Pak Mantri. Halo guys, ning kene aku toto-toto ya wis arek nggo baju mergo aku arep nang sawah golek genjer sing favoritku banget mergo ning kene panas mulane aku nggo topi, nggawa jaket, mari ngono aku dikonconi bojoku. Dek isik ning jero, isik noto-toto. Mari ngono kan sawah ada tenan ya. Dadi aku ki yo kudu persiapane ki oke tenan. Nek ora persiapane oke tenan ya Allah, keling banget aku engko teko kono. Nah, terus ning kene aku ngetokne montor, mergo aku ki nggo motor ya. Dongane wae aku ki iso duwe kendaraan roda papat ben iso numpak roda papat ben ora kepanasan terus. Nah, mari ngono ning kene motore tak jagang dhisik. Mari ngono kan aku ya labas wae mergo iki ki ya wis sore dadine ya aku ki wedi kesorean mergo sawah iki waduh tenan. Jarake nek 3 kiloan lah teko kene iki yo. Mari ngono aku ki wis tekan dalan iki ya Allah panase ngentak-ngentake pol. Ya Allah ning ndas iki yo mumete pol dilalan ning kene iki nek terobosan dalan iki sing apik ya lumayan lah ya. Enek iup-iupe sithik ngene iki dadi kan ora dadi gosong banget. Mulane aku ki yo males angger lewat dalan angger wayahe panas kok. Iki dilitne wis teko sawah sing arep tak bruni genjere sing akeh pol jarene bapakku sih yo. Tibakno teko kene iki yo sak nile pol ya Allah sampe kuweju sikilku ki lempo mergo juwurne pol. Nang kene iki yo tak pilih sing enom-enom ngono kuwi. Mari ngono ya walah tibakno nang kene iki genjere iki tinggal setitik. Ya Allah delengen aku entuke setitik. Ya wis ngono wae mari ngono aku arep balik iki yo. Bye bye. Sampai video selanjutnya.